Bu, Yang mana apa? anu kula badhe rabi. Lho, kowe iki arep rabi karo sapa? Anu Satrio iso. Satrio ki sapa sing gelem karo kowe, Mbok? Wis sampun dandan ngeten iki kok. Kaya dandan ki dandan ae kowe ki dandane menor, terus kowe ki awakmu ki gedene kaya ngono ki wis bodine ki wis kaya ra kuwi kok. Ora diidamke. Lho, Kowe ki wingi ki wis tau nglamar pangeran saka negeri mbuh apa kuwi wingi. Terus ditolak to. Rasido pangeran ki ngomong, iki ki kulkas apa iki? Gede banget iki. isih dieling-eling. Esih no. Oh, anakku kok diarani kulkas ngono. Terus wingiane iki pangeran ana sing delok ngomong ngene iki. Iki kok ana Gajah kuwi apa jenenge ucul iki? Gajah sapa iki? sapa sing ngomong? Mbok pangeran soalnya kuwi jelas ki ora mesti pangeran ning ketoke petinggi-petinggine kae. Ngino karo aku. Wis diterima wae kok. Ngino ngono kuwi. Kowe dasare kowe iki yo make up iki menor-menor kaya ngono kuwi ya. Kuwi ayu ya, ayu apa? Menor-menor kaya ngono kuwi ki mung gawe wong ki kaya laslero ngono. Oh, pokoknya arep rabi karo pangeran. Pangeran iki sapa wis tak nyangke pangeran pirang-pirang ki wis ra ono sing gelem karo kowe. Pokoknya arep rabine karo pangeran. Pangeran sapa ki ngomong? Raden Janaka iso. Nek Raden Janaka ki kuwi iki lananging jagat lho. Kae iki gantenge ki wis ra ono sing ngungkuli. Nganti widodari kayangan wis do kesemsem karo Raden Janaka kowe ngono lho. Nek mung kowe iki yo aku ki seneng. Ning yo nek Raden Janaka ki abot kae iki bojone wis akeh do ayu-ayu kabeh. Kowe tandingane karo bojone kae kowe wis kalah. Kowe kok malah nek iso rabi yo, nek iso rabi. Kowe kok mung dadi rewange tok mung pripun. Ono padha wae wis ora. Raden Werkudara. Jajane nek iki ukuran awake pas yo. Werkudara dhuwur, dedeke gedhe, kowe yo gedhe. Ning gedene Werkudara karo kowe beda. Nek Werkudara kuwi gedene kuwi atos, nek kowe iki glombyur. Glombyur opo nek? Nek ngono Gatotkaca. Nek Gatotkaca kowe iki ketoke iki ora minat Gatotkaca ki wingi wis lho kowe iki wis kaya ngono kok. Kon rabi karo kowe. Oh, iki mergo kambiku ki lagi kotor lho. Reget. Sandangane ki lagi reget dadine ketoke ya risik-risik Apa ora mergo sandangan kok. Raden Antasena wi Nek wis ra seneng karo kowe Raden Antasena kowe malah ditenggelemke piye kowe. Ning lemah ngono kuwi. oh ya ora mesti sadis kuwi no. Ane wis sapa wis ra tresno ngono kok. Nek si tresno ya iya ning nek ora kok isi tresno malah nek ora tresno saka pandangan pertama iki ya nglarake ati. Masa ora tetep dilamar ki piye? Terus arep rabi karo pangeran sapa? Wis kowe iki rabi karo anak tangga wae kono sing kono kae Sopo? Tarjuki. Oh, cocok kae iki pengangguran ya. Kayak pacarnya kayak iki seneng karo kowe. Apa piye? Ya seneng karo kowe iki senengane kayak wingi wae iki ndelok kowe iki koyo mesem-mesem dhewe. Bu mesem mergo awakmu gedhe lucu koyo tapi apa mergo kowe iki ayu tenan Mbok coba tok samaran coba ngerti malahan kesenengan wonge. Mosok kon rabi karo pengangguran mentolo mosok. Aku ki ya janjane ra mentolo ning ketok sing seneng karo kowe kuwi ya.
anak tanggane wis sing saora-oran iki ganteng ngono. Parjo. Oh, Jo Parjo kae iki udutan wae iki. Males kok. Nang kaya anane ya kuwi iki. Ya raine iki ya pas-pasan kok. Lah iya aja wis pangeran wae wis cocok. Pangeran sing nang iki sapa sing arep rabi karo kowe? Yo mbuh goleki wae pokoke. Goleki iki sapa? Ora ono sing arep rabi karo kowe ketoke pangeran iki. Ketoke ra selerane kowe iki. Ibarat kaya kulkas rotimun ora cocok. Masa disandingke karo kulkas rotimun. Ya emang tandingane kuwi kok biasanya pangeran-pangeran iki kok